nalikane udan gerimis mung kelingan sliramu wong manis Gatan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati yuk Wanciratri saya larut animbronga titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu rakrasa netes teluk ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku koe nyambung tresno larangan sak mestine yen to mung gawe lara luwe becik tak jroning bodho tak tompo nadyan loro tak gawa ngati puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi percaya wong liya nalikane udan gerimis mung kelingan sliramu wong manis jatan bisa tak selaki nyatane isih tresno jroning ati Wanciratri saya larut animbronga titan saya langut mung bisa nyawang fotomu rakrasa netes teluk ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan kowe anyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik sajroning dada wis tak tampa nadyan lara tak gawa ngati kukuting nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi bojone wong liya sampur katakan garis bener nalikane udan gerimis
kan bisa tak selati nyatane isen tresno jroning ati waciratri saya nimbrong ati tan saya langut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to among gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada monggo ingkang sampun pikantuk sampur katuraken wis tak tampa nadyan tak gawa nganti puputing nyawa lila aku kudu lila liramu dadi bojone Tunas Budaya Indonesia NR Audio Matur Suwun kadang tamu sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng yawit sugeng mandal raos yuk bocah meneh pak anon pokasane tali kasreku sakno wis jane yen aku tinggal bebujaku nyari ono Mbak Sri sediramu bos nate jadi prasetyo nanging nyoto mandawi saiki mung tansah gawe-gawe gelo biyen mulane aku ora wis kanca aku nesolan ora bodo donya man yang tinemo kepranan barang kang durung kanyatan kok pasti dikenan saya suwe saya muda yo suwe Babat Gresik Rujak Cingur Surabaya Sate ayam mie ketoprak Tulung Agung nanas Blitar tahu Kediri goreng lempeng Magetan jeruk Madiun sego goreng Lamongan apel Malang gandrung Banyuwangi reoke Ponorogo
Bingkok Babat Gresik Rujak Cingur Surabaya Turut sate ayam mie ketoprak tulung agung nanas blitar tahu Kediri goreng lempeng Magetan jeruk Madiun sego goreng Lamongan apel Malang gandrung Banyuwangi reoke Ponorogo borong Mbak Sri Anjajah desa Mbak Sri Bilang kori Pak Ran kalau masane hari wisata goe endah alam nuswan loro dilungkun alasan gunung-gunung hae Pak Nun Suwato hae Pak Nun Su hae Anjajat Mbak Sri Bilang kori kalau masane hari wisata doe endah alam nuswan toro ingkang adiluhung alasan gunung suwun Pak Tok paringipun Pak Nun nggih